Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, untuk para subscriber-subscriber Bang Ray Lampung ya, terkhususnya subscriber Bang Rio, ada subscribernya Kirambat ya. Jadi perjumpaan kita di siang hari ini ya sahabat-sahabat ya. Kami ini masih tetap berada fokus di ya. Ini ya, lahan sawit Bang Ray ya. Lahan sawit. Karena begini sahabat-sahabat, kemarin itu kami berjumpa dengan bos mafia ya, si Mahesa itu. Jadi mereka itu kemarin berbondong-bondong sini ya, Ki, ya. Iya, karena mungkin mereka itu kecewa atau marah sekali. Iya. Karena John Cowboy kan sudah tobat, tidak lagi ya. Berpihak di mereka. Iya. Mereka jadi merasa dirugikan, Bang Rio. Iya. Dan meminta uang mereka itu kembali 2 miliar itu kan ya. Nah, jadi untuk sahabat-sahabat ya, dimanapun kalian berada, ikuti terus perjalanan tim spiritual Bang Ray Lampung ya. Ada Bang Rio, ada Kirambat ya, ada juga yang tim-tim yang lain ya sahabat-sahabat ya. Jadi untuk sahabat-sahabat, sebelum kita lanjut ini ya, alangkah baiknya kita selalu mengingatkan ya, Bang Rio selalu mengingatkan, yang belum tergabung menjadi member Bang Ray Lampung silahkan bergabung ya, karena kuotanya sudah sedikit lagi sahabat-sahabat ya. Jadi keuntungannya itu apa? Keuntungannya itu banyak sahabat-sahabat. Yang tadinya madu itu harga 500.000, cukup 100.000 saja sahabat-sahabat sudah mendapatkan 1 botol madu Bang Ray Lampung. Tapi ada caranya ya, ada syaratnya juga sahabat-sahabat. Sahabat-sahabat cukup transfer 300.000 saja ya. Itu syarat untuk bergabung menjadi member. Tapi sahabat-sahabat juga tidak tergabung menjadi member saja ya. 300.000 itu sahabat-sahabat sudah mendapatkan ya. Mendapatkan 1 botol minyak melati keraton dan 2 botol madu ya, madu hitam dan madu kuning ya. Jadi dapat 3 paket sahabat-sahabat. Nah, jadi itu syaratnya ya. Jadi untuk selanjutnya kalau sahabat-sahabat ingin pesan 1 botol atau 2 botol ataupun 5 botol itu bisa ya. Nah, caranya itu bagaimana? Caranya itu sahabat-sahabat bisa langsung chat Bang Rio ya di nomor 0895 2986 2030 ya. Jadi sahabat-sahabat langsung WA ya, nanti akan Bang Rio balas. Begitupun juga dengan Kirambat ya, bisa hubungi Kirambat WA-nya itu ya. Nomornya itu berapa Kirambat? 0898 1008 825. Nah, itu ya. Itu sudah berada pokoknya sahabat-sahabat kalau iya, channel-channel kami. Kalau sahabat-sahabat mengunjungi channelnya Bang Rio ataupun Kirambat, itu nomornya itu ada ya di platformnya itu ya. Jadi sahabat-sahabat langsung simpan saja ya. Itu tambahan juga sedikit Bang Rio ya. 300.000 itu khusus dalam negeri. Ya, betul ya. Ya, betul ya. Untuk nah, jadi luar negeri, untuk luar negeri untuk itu, luar negeri itu 1 juta sampai 1.500.000 ya, tergantung jarak ya. Nah. Contoh Malaysia, Singapura, Taiwan, Hong Kong itu harganya beda-beda ya. Jadi ada yang 1 juta, ada pun yang 1.500.000 seperti itu ya sahabat-sahabat ya. Dan free ongkir ya, kalau ke luar negeri sudah gratis ongkir sahabat-sahabat. Nah, jadi ini tenang juga Ki ya. Alhamdulillah semenjak Alhamdulillah ya. Cowboy sudah ini istilahnya semua udah mulai berujar baik. Jadi ya mungkin udah agak tenang, tinggal kita mengontrol kalau ada para pekerja yang ingin iya, ini merapihkan. Kebetulan memang ada pekerja ya, tapi iya, masih di atas ya sahabat-sahabat ya, pekerja itu. Kita langsung kontrol aja Bang. Iya, kita langsung kontrol saja ya. Nah. Karena ini emang berbatasan langsung kayak ya. Ini langsung berbatasan. Inilah tempat kita selalu berkumpul kan. Coba men, situ men. Nih, ini kita mengawasi ini. Ini buah-buahnya juga sudah mulai bermunculan ini Ki. Ya, buah sawit-sawit ini jangan sampai kita kecolongan lagi. Nah, Bang Rio. Nah, itu sepertinya ada setan merah sahabat-sahabat. Coba, men, coba men, sini men. Kenapa sendirian? Iya, tapi kan dia ini kan sudah bertobat ya. Ya, lebih baik kita langsung saja inilah. Kita datangi ya. Datangi. Alhamdulillah juga kalau ini kita bisa berbincang. Iya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Nah, kebetulan sekali ya. Oke, kabar itu. Alhamdulillah HP. Ya, oh, alhamdulillah. Baik. Kono apa-apa, Pak? Ya. Ini kok tumben dhewean. Iya, betul ini. Aku konggone re mau arep ngondang. Arep ngondang. Nganokke sajen karo Genduren. Ada istilahnya, undang, ya? Ada sambutan, Ada sambutan, ada ya? Sambutan, ada Re. Acara buat Bang Re. Iya. Mungkin ini sebagai bukti rasa syukur, Bang Rio. Bisa jadi. Ya, Yo, karena aku senang uripku suka. Aku wis alhamdulillah. mari. Iki nggone Remo aku dikei madu. Oh, udah dikasih madu. Nah, ini Iya. para sahabat ya, Nah, ini ya. kurang baik bagaimana, Bang Re? Nggo ngobati nyegerke tambah Iya, sehat. iya bener emang. Aku teh sebotol wis sehat. Saya alhamdulillah. Oh, iya. Kabeh ya iki, kabeh iki, kabeh, kabeh tim-tim kabeh iki ngombe iki kabeh. Iya. Iya. Oh, bener Jadi, iki. kaya awak-awakku iki, iki awake Kirambat, awake Bang Oh. Rio iki Bener, Kirambat. seurunge sampean tepat kan, sampean istilahnya ngebuki awak-awake dhewe iki Iya. ora karuan. Iya. Berkat iki alhamdulillah. Iya, bener bener, Kirambat. Nah, kelorone, Kirambat, aku njaluk ngapurone. Bukan sing biyen-biyen jenenge aku kaya ngono, aku salah. Aku ngerasa salah, dosa terus sampean, Kirambat. Jenengane menungso ki mesti ana lupute. Karo Bang Rio ngono aku njaluk ngapura. Ya, sama-sama ya. Eh, Kirambat juga ki krungu ki seneng ki. Ah, iya. Sing Oh, dikembang-kembang ki setan merah iku jahat. Anak Ucup Dragon semakin kita. Tapi alhamdulillah begitu Ucup Dragon juga udah berlaku baik Betul. Dengan hidayahnya, mungkin akhirnya ayah kandungnya atau romonya juga Oh, mengikuti mengikuti jejak, nah, anak. jejak anaknya ya. Alhamdulillah. Ben piye-piye kaya Ucup Dragon, kaya Joko Suro, Bujang Ireng sering ngomong rak leren-leren. Sampai Ucup hampir tak pateni. Waduh. Untung ra matine mati. Nyesel aku. Iya. Oh. Jenenge sak galak-galake wong tuwa, sak jahat-jahate wong tuwa ya ora sampai lah, aja sampai mateni anake dhewe. Yo sebab biahe yo madune rei. Aku tirakat golek obat. Neng ndi neng ndi yo madu saktine rei. Wis dijamin, pokoknya dijamin. Segala loro awak, sendi, segala kabeh memar badan. Loro panas dalam alhamdulillah iso ilang. Iya. Nek sampean rutin ngombe iki. Nggih, nggih, nggih. Aku ngrasake dhewe memang kehebatan. Iki alhamdulillah bener. Banyak Bang. emang madu Bang Re ini banyak khasiatnya juga ya. Iya. Jadi untuk sahabat-sahabat ya, nah ini si setan merah saja minum madu Bang Re Lampung ini, wah katanya langsung Langsung sehat. Langsung sehat ya. Seperti sekarang nih. Coba kalau kemarin-kemarin bagaimana keadaannya? Sampai kita Sampai lihat di video iya. Bang Re itu sampai memohon minta istilahnya. Anu kor yo nek temu Re omongne aku njaluk madu irenge. Oh, Apa to, Mbak? untuk ada ingin madu ireng. Mbokmu neng kono selawe neng omah iku. Astagfirullahaladzim. Nek aku dhewe yo bingung. Aku Selawe. Ngomong isin karo Re. Oh iya. Kuat. Makane iku aku njaluk madu ireng. Kuat. Oh iya. Ya Emang biasane ki ya nek wis umur wis sepuh ngono ki tak kuat-kuat yo arep piye, sing penting ngono, sing penting awak sehat eh Iya, ngono. tapi perlu Oh ya, nanti kita sampaikan ya. Arep ngomong isin. Nah, itu Engko tak sampai. Nanti kita sampaikan ya. Iya. Nah, jadi sahabat-sahabat ya, selain madu kuning Bang Re Lampung ini ada juga ya madu hitam Bang Re Lampung ini. Khasiatnya apa? Khasiatnya untuk kejantanan, sahabat-sahabat. Oh. Tapi bisa diminum untuk perempuan juga ya, tidak laki-laki saja ya. Istilahnya mungkin muda, kita kok muda, ngopel. ya. Iya. Nah, jadi silahkan sahabat-sahabat ya yang ingin pesan madunya Bang Re Lampung ya, bisa hubungi Kirambat, bisa hubungi Bang Rio ya. Selagi stok masih ada ya. Iya. Bab ngomong aku, Re njaluk madu ireng. Isin. Iya. Rasane ngomong. Jadi njaluk tulung kira. Ya, nanti kita sampaikan Ki. Wis engko tak sampai ke karo Bang Re. Oh. Apa sing penjalukane sampean wis Nggih, nggih. terangke karo Oh. Kirambat karo Bang Rio tadi. Yo wis Iya. engko tak sampaike pokoke. Iki mau kondi. Biasa Lagi mengecek ya? keliling keliling Oh. lahan. Kadang kan bombokan ono Iya. kroco-krocone Jon Koboi Iya, kok iya. Mahesa kuwi Oh. keliling Oh. ngentekke Bang Ri iki lho. Nek John Cowboy wis mari. Ya alhamdulillah Cuman makane. jane cacah yo anakku padha wae. Iya. Diatosi ngatosi anak Nah, angel. Angel, angel bener. Abot. Nah, jadi belum bertemu Bang Re nih. Wes, Wes. mau iki dikei madu. Oh, jadi sudah Diundang juga ya berarti ya? Nah, ya maka ini ke Padepokan tadi, istilahnya mau mengundang Bang Rey ke Gunung Petir untuk syukuran. Oh iya iya. Rencananya begitu. Nah, jadi iya. Ya mungkin nanti kita bisa yo ngasih kabeh spiritual tak yang kabeh. Alhamdulillah bener. Adewe syukuran sambil sajen mangan. Oh iya iya iya. Berarti memang jalan baiknya dari pemikiran itu sudah ketemu Bang ya, Yo. Betul. Yang selama ini nggak tahu dinasihati, nggak mau dengar apa yang dibicarakan tentang baik buruknya Ucup Dragon, alhamdulillah sekarang sudah berubah. Iya. Sudah ya, alhamdulillah ya. Iya, kalau ini ya. Alhamdulillah. Tapi ngomong-ngomong ini, Assalamualaikum. Nah, ini dia nih. Waalaikumsalam ya. Baru mau diomongin Ki. Iya. Nah, di sini ya. Nah, kita nyantai saja. Pengen jagung kene. Iya ora apa-apa. Seumur-umur ning dunia hitam lawan Bang Rey aku tambah iki. Sampean mumpung ono Dik, neng kene aku njaluk ngapurane. Aku ambiyen njaluk ono salah. Aku iki nek sing minene ora iki cedek. Ora. Saiki iki ora. Ya selama iki kan awak-awak dhewe iki wedi nek arep cedak karo bener. Iya. Wong-wong tertentu ae iso cedak karo dhek iki. Iki rasane bersyukur banget iso ngobrol, iso aku ngomong nggone Re. Apa? Sambil ondang-ondang arep sajen karo njaluk madu. Madu. Ya, udah diberi madu tadi. Sudah bertemu Bang Rey juga. Tadi. Pesan nama Ki Rambat, suruh ngomongin nama Bang Rey minta madu hitam. Yo, aku karo Rey arep ngomong njaluk madu ireng. Isen terus tuwa. Emang eneng lawannya ora. Selawe, selawe. Selawe. Astagfirullah. Wong aku iki duwe bojo kabeh 137. Sing neng omah selawe. Iku kok gunung endi wae sing sampean kumpulke iki? Walah kok wetan kok kulon. Pokoke ndelok wedok ayu tak jikok. Wah. Astagfirullahalazim. Tapi opo karet iku? Keurus kabeh jenenge we. Ah, keurus kabeh kuwi. Yo nek masalah keurus cuman kan wis tuwa sedelo-sedelo. Njaluk wis njaluk syarat kok koyo emang. Isin arep njaluk madu ireng iku mau wis kok tak sampeke wis tenan. Jadi karo Marvel, karo Ki Rambat, karo Rio maksudku kon ngomongke karo Rey. Nek ono setan abang balik kok ning madu ireng. Iya iya iya. Insyaallah. Enggak tak sampeke. Iya iya. Jadi iki wis bener-bener iki. Yo wes. Yo, ya mudah-mudahan kita tetap tetap berdoa lah sebenarnya kebaik yang baik bagaimana istilahnya itu aja. Iki sampai iki arep ning ndi? Arep balik ning gunung. Pulang lagi ke Gunung Petir ya. Aku leren kene mau petuk iki lagi Ki Rambat. Jadi lebih baik ngobrol lah santai dulu. Iya. Kita juga jarang sekali. Sebuah keberuntungan terus iya. Ngobrol. Kalau pada awal-awalnya kita mau deket aja takut karena ilmunya begitu sakti. Bukan hanya ilmu saja, takut kesalahan juga. Oh, iya. Enggak pengajian ya. Iya. La ilaha illallah barokah benar. Wis siswa iku belajar belajar apa iku? Aku tentang agama. Nembe dilajari. Apa kejawen kowe iki? Yo kejawen kabeh. Kejawen. Wong ngerti apa iku dilajari reku. Allahu sholawatan. Sholawatan. Soli ala saya apa kae Sayyidina Muhammad. Ngono. Berarti mudah-mudahan lancar ya, sudah memahami. Yang penting jangan sungkan-sungkan terus belajar dengan. Ya makanya aku kepetuk karo Ki Rambat, karo Ki Marta. Aku suwun iso ngajar-ngajari aku ngono. Iya, mudah-mudahan. Iya. Ya padha sebenarnya awak-awake dhewe iki isih belajar kok. Urung dadi wong apik tenan ki urung. Cuman pengen terus dadi wong apik ngono wae. Nggih, Jadi padha belajar bareng-bareng. Ya iki nitip mbok ana kebon-kebone re iki. Gudang-gudang nek ana sing macem-macem ngomong karo aku. Oh iya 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 iya. Yo sing biasane iki sing ora adoh-adoh biasane yo suruhane Mahesa karo Jon Kopo. Iya. Oh, enggak lain-lain ya. Kuwi kuwi wis. Iya, sadar ya mungkin Mahesa ki yo golek uang meneh. Iya, iya. Paling karo iku. Duwe akeh. Ayo jabrik. Nah, ya kuwi. Sopo-sopo kae. Akeh duit, Mbah. Mahesa iku. Iya, iya nih. Jadi dia iku arep apa sih? Datang-datang ke wong-wong sakti. Oh, tenang ono aku. Aku urusane nek karo wong Iya, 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 iya. Iya, tenang. Aduh, ngomong-ngomong dari mana ini King Marvel? Dari sebelah, Pak. Nah. Suara siapa ini? Coba men. Ono suara kok. Allahu Akbar. Ini di sini lagi. Nah, sopo iki? Ini Mahesa ini. Apaan kalian di sini? Ah, Iki sing jenengane Mahesa iki. Baru kita bahas tadi. Siapa kau di sini? Oh, Dari bosan Dengan mereka, ah? Ya, ganggu lahan kita mereka. yang lain inilah kebalikannya ngono kuwi, Mbah. Allah, sini kau, sini kau. Iki lahane Bang Red, Sini kau. aku karo Iki lahane re. Coba, coba jenenge? iki Mahesa. Mahesa. Turut. Kau kan sudah bekerja dengan saya. Kenapa kau ikut mereka? Hei. Wah, ora pernah sampean ngkon aku. Aku ngerti nih John Cowboy. Terus apa? Prabu. Wah, berarti Kau dengerin, ini. berarti kau itu nggak dikenal lama. Uang kau tidak sampai mungkin. Nggak sampai dengan Mungkin sudah dia. dihabisi Orang rombongan Jabrik. pernah. Iya. John Cowboy ngomong-ngomong Prabu. Memang bangsat si John Cowboy. Mungkin dulu tuh dari John Cowboy turun ke rombongan Jabrik, dari Jabrik ke Ronald, Seharusnya sampai ke sini. sampai ke Atek. Jadi dari Atek ini nggak sampai ke sini, sudah habis. Nah, inilah kebodohan Cuman kau. Ungu aku emang caca ngomong-ngomong Mahesa bos, Mahesa bos, Mahesa itu. Tapi urung ono keterangannya karo. Ah. Nah, siapa yang salah kalau begitu dan siapa yang bodoh menurut Anda? Ya. Biarkan saja. Uang saya tidak akan pernah habis itu. Oh, jadi sampean bayar John Cowboy karo cacah ngono. Iya. John Cowboy Nah, ini bos saya. Mbah, Oh, yang namanya si bos Mahesa ini. iki. Iya ini. Oh. Nah, kalian di sini di lahan kami ngapain? Baik. Jangan Eh, sebut-sebut lahan Lahan kamu. kami. Atas dasar apa kau Emang ngomong lahan kami? pernah Joko Suro iku ngomong, kok duit mokeh, apa iku duit? Kok kaya ngono te duit? Iya, kondi kok Mahesa. Ngomong iya, iya. ngono. Jadi ini ki wujute wong. Oh iki sing jenenge Sekarang Mahesa. tunjukkan di mana John. Kenapa kau mencari John terus? Hah? Ada apa sebenarnya? Hah? Ini John ya. Kau belum kenal. John. Ini setan merah. Oh iya. Yang Emang, dijadikan emang John. pernah deh neng padepokanku neng Gunung Peteri ki teko. Oh, pesugihan paling. Enggak, Ngotor ke John Cowboy karo Prabu. iya, Neng. pernah merono. Ngerti aku. Iya iya iya. iya. Mana John? Ya bukan. Kau nyari John Cowboy itu ada apa sebenarnya? Hah? Saya mengambil uang-uang saya. Dia telah berkhianat dengan saya. Mahesa, Mahesa sudah berapa Astagfirullahalazim. kali dibilangin uang kau di John Cowboy itu udah habis. Mau diambil apanya lagi? Tahu kau udah habis. Sudah jadi tai semua. Sama Jabrik, sama Ronald. Itu Nanti juga dia harus bayar dengan nyawa dia. Itu juga ya. Yang makan yang habis itu nggak lain nggak bukan itu anak buah kau, Jabrik Jabrik mereka, Ronald, Atek, Lili, tahu kau? Langsung ajar aja nih, Bos. Santai kau. Santai dulu. Main hajar kau siapa kau? Dia ini belum ngelihat yang di depan mereka ini siapa. Ini sing enak. Berarti dia ini secara tidak langsung tidak terima juga dengan setan merah mungkin ya. Mahesa, Hei. kau belum tahu kan? Aku Si- wis isin ribut-ribut. Yang guru ini sudah bertobat sekarang, tahu kau? Bukannya John Cowboy saja. Sudah bertobat. Sudah, setan merah, kau bekerja dengan saya saja. Ora Mahesa. Aku golek maju sakti ni reiki. Nih, kau lihat. Gunung tek kulon tek wetan. Kau lihat itu. Ora Ora nemu. aku. Mata kau lihat ke Aku situ. jaluk berarti. Oh, Jaluk. iki. Aku njaluk karo re. Kerja neng aku ae. Kowe Nek kerja Mahesa nek bondo. Bondone setan abang iku terkenal searat-arat. Orang kurang-kurang ya. Emasnya kontainer. Nggak perlu uang-uang dari kau itu, nggak guna. Cuman aku ngebelani anak-anakku. Makanya ribut karo rem. Nah, Saurung aku ngerti. Saya kira wis ngerti. Wis ngerti. Jadi, nek- Emang anakku sing Salah salah. bener. Nek duduk perkarane jelas, mesti ketemu jalane. Gimana John ini? Dia sudah jelas kami tidak bersama John. Kenapa kau datang ke sini mencari John? Ya, Saya mungkin mencari John. Begini Maisa, kalau kalian ngusir kalian, nanya John, coba nanya Mas Setan Merah karena memang Setan Merah dari Padepokan. Bang Rey, coba tanya baik-baik. Coba kau tanya. Jadi gimana dia? Tadi mau iku John Kope iku ngobrol karo aku. Terus salin arep apa? Tirakat apa-apa. Mencucikan diri lagi. Oh, ngono. Wis nganggo-nganggo kaya ngene iki. Peci. Lambine putih. Ah. Sudah cocok ya. Berarti benar dia sudah tobat benar ya? Benar lah. Harusnya tobat itu nggak boleh untuk main-main. Kau juga harusnya tobat kau. Apa hipnotis dengan kalian ya? Maksud kau nyuruh saya tobat? Bukan urusan saya. Bukan kalian ini dari mana? Ketahu-tahu keluar dari sana? Iya. Ngecek lahan. Ini bukan mau saya tebangin semua pohon-pohon ini. Enak saja kau. Lahan main tebang, siapa kau? Hah? Mana yang lain kan? Lagi mabok. Ya, mabok lah, mabok itulah kerjaan. Ya uang kau yang udah habis sih. Iya. Tapi nggak sadar dia nih. Sadar. Nanti datang lagi minta duit kurang operasionalnya. Kerja tidak becus. Iya, kerja nggak becus. Makanya saya benci benar dengan siapa sih namanya John itu. Lawan kami tidak pernah menang kalian. Iya. Malah berkhianat dia. Tapi nggak belajar dari situ, wow. Masih ngambil cecunguk-cunguknya nggak bisa bertanggung jawab. Saya akan terus mencari John. Sepertinya dia ini ada main dengan John Cowboy. Curiga saya. Hah? Uang 2 miliar saya akan dimakan dia. Ya udah dimakan, bukannya mau dimakan, udah habis. Mau iya. Lagi mau dimakan. Kau kan minta dengan apa lagi kau? Hah? Kalau dia tidak bisa kembalikannya, ternyata terpaksa nyawanya. Mungkin kalau yang makan itu cuma John Cowboy. Ya. Saya benci Ki. Sing sabar. Yang ini Ki, nek ora iso sabar ngene iki wonge. Itu madu buat apa Ki? Nggo obatku. Jelas Ki. Itu obat. Ini Rey. Aku lagi ribut Rey tirakat pirang puluh dino golek madu sakti ora entuk. Entuk ya kok Rey aku mari. Kalau kalau kau bertobat, wadah aku sehat. Ya wis satu kuwi kuwi. Tuku. Ngopo dhuwitku akeh aku ora ono dhuwit emas tok. Sini kali. Hei. Ah, apa kamu mau merampas? Memang sifat orang yang biasa merampas. Kau ini nggak ada sopan santunnya sekali kau ini dengan orang tua. Aku wis kembalikan John. Kembalikan John. Biar uang ada tapi tes kene mati. Iya. Kau disentil saja dengan baik. Kau setan merah kembali ke John ke saya saja. Nek ucup orang balik aku ora balik. Nek ucup nggone Roy aku nggone Roy. Pokoke aku ora iso ninggalke ucup. Ucup nggone Roy, ya aku nggone Roy. Nah, itu baru benar itu. Mata wayang. Ucup. Ucup. Jadi Ucup piro 100 piro ki mung sing duwe anak. Duwe anak, Ucup iku tok. Ya anak ya murid. Liyane pesugihan mungkin. Sing liya ora entuk anak. Monggo, monggo iki tok. Ojo atusan apa ora gendelen. Lho yo kuwi sing diomongke iki mau ngono. Wong senenge senengane wis tinggal. Kudu belajar sampean. Delok bojone wong ayu dijumo. Lah seneng pateni. Oh, kaya nyomot ngono ya. Oh iya. Ngerti saya ngomong. Ya udah bahasamu emang. Iya. Ngerti. Tapi sebenarnya ada dia di sana, tapi dia tidak bisa mengerti. Iya. Oh, stop. Masih saja jadi John, John. Bagaimana nih kalau kita sahabat ada yang ingin memesan katanya? Memesan. Oh iya, bisa. Jelasin lah. Kalau nih, Bang Martel. Coba tolong minjem dulu ya, Mbah ya. Nah, jadi sahabat-sahabat ya, kalau ingin memesan madu Bang Rey Lampung ini jangankan sahabat-sahabat ya, sekelas setan merah saja diberi ini ya, madu sakti Bang Rey Lampung ini. Jadi untuk sahabat-sahabat ya, kalau ingin memesan madu Bang Rey Lampung ini sangat mudah sekali sahabat-sahabat. Caranya sahabat-sahabat bergabung menjadi member Bang Rey Lampung dan transfer uang sebesar 300.000 saja. Sahabat-sahabat sudah mendapatkan madu hitam 1 botol, madu kuning 1 botol, minyak melati keraton 1 botol ya sahabat-sahabat ya. Nah itu berlaku seumur hidup ya. Kalau sudah menjadi member berlaku seumur hidup. Jadi bisa pesannya, sahabat-sahabat bisa pesan dengan Kirambat ya, langsung hubungi Kirambat. Dengan King Marvel juga bisa, langsung saja WA ke King Marvel. Apalagi dengan Bang Rio ya, bisa juga langsung WA saja ke nomor Bang Rio. Kalau dengan Mahesa dan siapa ini namanya? Potet. Potet ya. Jangan ya. Jangan. Nanti bukan dikasih madu, ngasih racun malahan kau ini. Itu kau tahu. Ngomong ono enggak undi apa sing entuk sedih. Iya, benar. Nah, iya betul ini, sampai lupa ya. Nah, jadi yang sudah tergabung menjadi member nanti, sahabat-sahabat itu nanti akan diundi ya. Nah, diundinya itu dapat hadiah apa? Dapat madu 1 dirigen ya. Nih, 1 dirigen 50 kilo itu beratnya ya. Jadi, sahabat-sahabat buruan bergabung menjadi member karena siapa tahu ya, siapa tahu sahabat-sahabat yang beruntung, sahabat-sahabat mendapatkan hadiah undian itu ya. Sebesar 50 kilo madu Bang Rey Lampung ya. Jadi mungkin kalau dibagi 1 RT itu nggak bakal habis madu itu ya. Kami kena bagi nggak kami? Ya enggak. Harus jadi member dulu, Bos. Ya harus. Kita member diam-diam. Enggak, udah ketahuan. Nah, ini Mbak. Enggak masuk dia di. Iya. Ketahuan kali. Gampang itu. Nggak bakal bisa. Nggak bisa. Murah Rio mong 300. Iya. Jadi member itu undian. Nah, itu ya. Sudah harganya 300. Oh, iya. Dapat undian ya. Dapat juga madu hitam dan madu kuning plus minyak mati keraton. Kau tahu kau? Dari tadi bicara tuh. Iya, biar sahabat-sahabat itu badan selalu sehat. Enggak ada urusan dengan sahabat saya. Biar sahabat-sahabat subscriber. Ora. Iki payah njaluk. Aku mbiyen sampai ngemis ora. Tapi Bang Rio memang cocok kalau buat sahabat-sahabat yang memerlukan ya. Ada yang mungkin berat badannya kurang atau istilahnya seperti ini nih. Nah. Madu minum madu ini. Insya Allah ya, tambah berisi badannya ya. Berisi. Saya beri satu buat ya. Biar berisi. Biar berisi. Tidak akan berisi. Tidak akan berisi sebelum dia bertobat. Iya, tobat dulu. Lihat Bang Rio nih. Nah. Kau lihat badan saya nih. Ini karena tiap hari itu ya mengunci. Ini udah kalian ajak tobat. Sekarang potet mau. Sama orang. Kau dengar ya, lihat tobat perawakan-perawakan kami ini. Ini berkat minum madu Bang Rey Lampung setiap hari, tahu kau? Nih, sehat-sehat. Kalau minum air beras kalau deh. Iya. Itu madu itu sehat. Tuh. Nah, ini setan merah saja tahu minum madu itu sehat. Apalagi madunya sudah didoakan oleh Bang Rey Lampung. Tambah double, tahu kau? Hah? Tambah double. Tahu kau. Bakar nanti itu. Tidak tahu dia tentang madu. Iya, nggak bakal tahu karena kau itu baru. Seperti putet ini kan karena baru di putet. Dihasut sama. Jangan ketawa-tawa kau. Sabar. Kawin saya. Apa maksud kau? Dia emang temperamen. Mo temperamen. Pantas memang kalau andalan-andalan kemarin temperamen, cuman yang disayangin itu keahliannya itu mana badannya kecil gini. Aku wis sore iki mbokan. Aku tak balik ning Petir sik yo. Oh, mau ke langsung ke Gunung Petir. Oh, iya iya iya, Mbah. Hati-hati. Iya iya. Hati-hati, Mbah. Hati-hati ya. Kapan-kapan aku ya sowan rono. Tolong nanti Iya iya iya. Ya aku tak langsung ae yo. Iya, hati-hati. Iya. Iki curut iki biar kita yang menghadapi. Apa ngomong curut-curut?